samar pamuring sukma Well, look,
sawetara kowe bak usadane lho Bupati. Wakire sampean nganti kaya ngono, ya wis aku tak ngaleni kene wae. Karang rondo badhe iki ora ngerti. Rogo Patmi, iki tampa kanggo kowe Rogo Patmi. Dadang. Kaya lintang ngaleh wae. Apa dibuk semut ngono apa piye ngaleh. Tangi Rogo Patmi. Rogo Patmi. Si Ratu Tom, dene sawetara Rogo Patmi. Suratane sampean yo. Wedi ngono iki kelahane aku ngono kok Kakang. Aku mau saka kono. Banjur aku ngaleni papan kene. Saiki nang nang. Oh ya wis, aku tak balik. Rogo Patmi. Rogo Patmi, ayo, ayo. Arep nopo Rogo Patmi? Kakang kok gaduh. Piye? Jebul sampean wis ngerti to Kakang. Wes ini aku wis mangerten. Yen to kowe mung ndodi karo aku. Apa ya ana lumrahe. Wong semaput kok iso ngalehne ora kowe iki ra ono. Mergo aku kepengin ngerti Kakang. Yen to nganti kelakon aku mati ning papan ini. Njur kepiye rasane ngatimu Kakang Rangga? Mesti aku bakal kelangan karo kowe, Bapak. Jalarane jagat iki mung wadon sing tak tresnani ya mung kowe, Bapak. Mergo ngopo to Kakang? Sampean karo aku ki lak ya mantenane to. Sing kudune saben dina kuwi bebarengan, andhur katresnan. Ning kasunyatane kaya ngopo? Sampean iki mau ngomongake gladhen lan gladhen. Babar pisan sampean orang rewes karo aku. Ya sing pangapuran lho, Bapak. Ento saben dinane aku tansah ngiwakake karo ora teges aku ora tresno karo kowe ki ora. Nanging kabeh mau saka dawe Bapak Supomadrani supaya aku gaden olah beloro pulang usune di papan iki lho, Pak. Kamu kok jenenge aku wong wadon, sekala mangsane aku ya kepengin disanding karo bojoku lho, Kakang. Iya. Ora bedane karo aku. Rapi. Sapa karepane aku saben dinane aku tansah pengin cedhak andhen katresnan karo nanging sapa mau dawe Bapak Supomadrani kanthi aku ngiwake karo rene iki ana papan kang kalodhangan supaya ngene bakal tak didake sepira gedhe rasa tresnaku karo kowe Pancene kuwi sing tak enteni, Kakang. Saiki wis kelakon aku dadi bojone sampean. Mangon omah-omah barengan. Sing tak jaluk lagi tak ada sampean. Aku disambut sampean. Jangan sampean iki gampang banget. senajan to ning jowo kaya ono wadon sing
wis kelakon wadon sing dadi pepujaning aku. Saiki wis kelakon urip sandingan karo aku. Muga-muga wae selawase aku lan sampeyan ora bisa pisah kakang. Wae koyo ngono. Babar pisan boten. Ing kawit kula menika ngestaken dawuh panjenengan. Raden Kolah Belorogo lan anggen kula numpang semeti papan menika. Sakmenika sampun wonten kerampungan lan seponten kalodhangan wektu. Kula loban samudraning asmara kaliyan bojo kula. Syukur yen kowe tansah migatekake apa kang dadi piwulanku. Ojo nganti tumpang suh nggonmu nampa wejangan saka aku. Mbok menawa mengkone bisa kanggo nanggulani diri pribadimu. Mila saking menika kula nelaken ageng panuwit tanpa pamit dumateng panjenengan. Mbok menawi boten wonten panjenengan tartamtu, kula boten saged ngadhe kaliyan kados ngaten. Neng ngene Gadung kados pundi? Kowe saiki wis ora legan. Kowe wis duwe bojo. Saya gedhe tanggung jawabmu. Ngopeni bojo, saya yen kowe duwe anak, iki malah saya tambah akeh tanggung jawabmu. Yen kowe mapan ana ing grojogan sewu, tak ibaratake kaya kodhok sajroning bathok. Kowe kudu gelem budidaya golek gawean kanggo jagani besok sawayah-wayah yen raga patwi duwe anak. Sedaya menika sampun dados tanggal jawab kula. Ing mangkenipun kula badhe budidaya amrih saged mulyaken kaliyan bojo kula Rokupat. Luhur bebudhet mulan karep. Mula ing kene aku bakal dawuh karo kowe. Bareng dawuh menapa? Kowe kudu ninggalake Raga Padmi lan pisah karo Raga Padmi. Kula kedah pisah. Ojo kadhokake kejroning penampa. Aku kongkon karo kowe pisah lan Raga Padmi. Iki tegese ora pisah, nggonmu bebojoan. Kowe kudu ninggalake Raga Padmi. Mbok menawa kowe bisa ngancik ana ing cundhakaning kamulyan kanggo mulyakake Raga Padmi lan upama kowe duwe anak kados ngaten. Menawi kados ngaten, Mbok. Wedal sapunika kula badhe ninggalaken wonten rujukan saya. Kula badhe pados pedamelaking mangkenipun saged mekten kaliyan bojo kula. Yen pancen kaya ngono, enten ana sawetara Gadung. Thank you.
ngandalem sinuwun Brawijaya ya Kertarajasa Jayawardhana. Lajeng panjenengan sangkah mbok menawa sarana Kyai Kala Nadah iki kowe bisa nempil kamukten ana ing Majapahit. Kados napa? Menawi kados napa? Kula nyuwun pamit lan kabeh pangestu. Kula badhe tumuju wonten praja Majapahit. Sing ati-ati jangkah telung jangkah aja ambekan ben jinangkung sedulurmu papat lima pancer ya jadu sendika dawuh. Sawetara kowe bal tak tinggal tumuju praja Majapahit. Sampeyan janji karo aku. Yen wis ana karampungan sampeyan lan bali ya. Aku janji karo yen wis ana kerampungan aku bakal wis bali rujukan sing ati-ati karo romo. Dadi kowe ora bisa pisah karo bojomu. Yo, jeneng wong tresna ditinggal sedina ibarat kaya setahun. Ora kena kali-kalingan godhong selembar. Yen pancen niatmu kaya